Iya, bersama Arbosta Multimedia. Iya tak jairin. Sekar Sari Mo Deso. Iya hadirin, undangan juga para pemirsa yang berbahagia. Pada kesempatan malam hari ini, iya, Bapak Asno mendatangkan Langan Tayub dari Kota Lamongan, New Margolaras yang didukung artis-artis dari Jawa Timur yang akan menghibur panjenengan ya dalam rangka pesta pernikahan Ananda Gunawan SHMH dengan Dia Ayusi Tianik SPD. Ya, semoga kedua mempelai menjadikan keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Yuk hadirin, sebelum caibong dilanjut untuk meja 3, terlebih dahulu kita saksikan Modeso Sekar Sari. Yuk kami panggil artis dari Kota Lamongan juga yang sekaligus dari pengiriman atraksi dari Remo. Siapa dia? Septi yang akan menghibur warga masyarakat Bungso dan sekitarnya. Iya hadirin, kita saksikan bagaimana penampilan Septi Gosali Putri. Yo. Iya, udah lama nih tidak ikut ludruk. Iya, masih bersama Arbosta Multimedia, Arek Bungso Wetan, juga bersama Edi Wijaya Audio. Yuk Margolaras si tapak maut Cak Jairin sebagai pengendang gondang. Yuk selanjutnya akan disusul artis dari Kota Lamongan juga. Ya, siapa dia? Rosiana Wah Yuti. Yuk masih bersama New Margolaras. Ya hadirin, panjenengan sebagai dewan juri ya untuk menilai mana yang baik, mana yang kurang baik. Iya. Iya, Kong Sri. Yuk kami panggil artis dari Kota Angin Nganjuk. Ini juga jarang sekali melakukan atraksi Modeso Sekar Sari. Bagaimana goyangannya dan jogetnya? Yuk, siapa dia? Ning Retno Ning Tias. Yuk. Penampilan artis dari Kota Nganjuk yang punya suara khas. Iya. Ayo Kong Sri. Iya. Ya sekedar buat hiburan. Ya untuk Bapak Mas
Gunawan kudu joget ae. Iya, dari kota Nganjuk melaju ke kota Lamongan. Yuk, siapa dia? Violin A, si maskotnya New Margo Laras. Iya, monggo Mas Gandhi, inilah violin A, si untuk panjenengan. Artis dari Lampung Selatan, ya Lamongan Kampung bagian selatan, maskotnya New Margo Laras. Ayo ogongnya diputer. Masih bersama Arbosta Multimedia. Gunawan ikut joget bersama Sekar Sari juga diperbolehkan, monggo. Yuk, masih satu artis. Yuk, siapa dia? Silvia Rusnawati masih bersama New Margo Laras. Yuk, ayo, ini bisa terbang. Iya, terapi bisa menguruskan badan. Ayo, menurunkan berat badan. Ya, ini ya. Iya, idaman dari warga masyarakat Bongso. Ayo bokongnya diputer Sri. Ditambahi karo si tapak maut. Ayo wedan cingkir cilik mas bro, gak iso goyang duit balik lo ya. Yuk, tadi satu persatu. Yuk, untuk mempercepat waktu langsung bersama-sama joget berputar-putar ya, membentuk lingkaran. Ayo, iya masih bersama si tapak maut New Margo Laras untuk Anda. Margo Larasnya Jawa Timur bro. Sampai digoyang-digoyang. Kaya ngene deh rasane nongko cilik arane babal. Kaya ngene rasane wong ladang tresno ngono ra kena ditinggal. Sore nyuling sulingane arek Surabaya, esuk eling tak sore eling karo wong bangsa. Iya hadirin penonton juga para netizen yang ada di rumah yang lagi menyaksikan Arbosta Multimedia Channel. Baik hadirin tercinta, inilah Bodoso artis-artis dari New Margo Laras ya. Baik, untuk selanjutnya Jaipong Mejo Onggo 3.
Yes, sekar sarine mari lungguh dewi-dewi. Cepawan kula imbali. Kalau tarakan Bapak Wanti kalian Bapak Momon tidak ketinggalan bapak nih Kastar juga ketinggalan Bapak. Kalau tarakan keluarga dari Bapak sangat diwedal kula aturaken yuk yuk amin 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 Bapak Newandi lak monggo ngriki wong Bapak Momon Pak lak monggo ngriki wong Bapak Tajab nampi jaipongan wong dolerku dhewe Pak nimbakaken jaipongan wong nampi sampur jaipongan monggo Bapak Wandi, Bapak Momon, Bapak Kastar niki ahli waris saking keluarga besar sing digawe wedal kula aturaken yuk iki Bapak Wandi Bapak Momon tidak ketinggalan Bapak Tajam nampi jaipongan monggo ngriki nampi jaipongan Pak Newandi Pak monggo ngriki Bapak aku Wandi ser monggo Bapak Wandi Bapak Sanyo nagih janji Narayana nagih janji mana-mana nyama kita kena terbantu untuk Bapak Sahrul yang kita mohon kawasan sumber wungu kedongan Banjarnegara sebentar malih Bapak Sahrul selamat malam Rul kita kata terbantu Mas Gadi ke gabungan 5 pintu monggo satu lagi monggo Pak Wujud ya Pak yang diutus satu itu menemani Jaipong ya perwakilan dari Bapak Wanti monggo untuk berikutnya monggo dua-dua kiri dua kanan dua ya biar aku sik Rim asik lu jos ini balong dewe ayo berdua-dua Berikan dulu banyak banjir pun. oh iya Pak Sukis monggo Pak Kemanten pun syutingnya lagi nah dua-dua ini Mas Gunawan ayo Kaki bos Asno Sobu Selani asing duwe gawe ya Mas Manun Bebarengan bunga susah
wong mangan sepisan ati seneng anggon urip bebrayan nanging saiki sliramu wis teka tenangan tak tresnani longem ora karuan mangan enak turu penak wis kepenak banjur lali karo aku sing ngrumat anak teko teman seliramu marang awakku kok tinggal lunga suwe apa dayaku nanging saiki tak take janjimu lali aku ning aja lali putramu nanging saiki anakmu wis ketok gedhe banjur takon sapa ta bapake udan tangis saya nelang sarina lan wangin tresne boten tak simpen jroning ati ngajiban sampurna nalikane isin arna yen ora gampang wong urip ning alam donya kudu sabar nglawan narimo sakarepin urip iki mangkaring baik tak wangi siang pantarane wangi mugi hantuk berkah yang widi babasan tepuk galah prana mrene tansah rerontongan pamupaya urip bebarengan kagem sangu ning urip bebrayan Gayang sangat piantune Bapak kula sinambi didiriaken paruwatan Jepongan. Jepongan lanjut tetep wonten meja angka 3. Kalau terakan Bapak mantan kades
diiringi kalian Bapak Yanto tidak ketinggalan dulur Senorawedi piantune Bapak Kun Hadi Wasito nun yuk. Yuk Hamid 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 Bapak mantan kades tak lak monggo ngriki uang Bapak Yanto Pak lak monggo ngriki wong Pak Kun Hadi tidak ketinggalan lanang wong Bapak mantan Pak piantune nindakaken penghormatan wong nampi sampur jai pongan oh iya papat hayang sangat Prasetyo Ronggolawe. Oh Ronggolawe Prasetyo. Ronggolawe Prasetyo. Nggih, klaturaken dhumateng Santi iki wonten Banjargondang. Aduh, Sugeng dalu di Santi saha Gepeng sing wis Banjargondang Lulo Lamongan. Mas Omek yang punya Malaysia, malam Mas Omek. Juga Mas Minut yang punya Balong Panggang, mat menonton lewat live streaming. Jaman Mojopahit gagah berani, itulah wataknya, hatinya keras seperti bajang satria membela demi kejayaan, keunggulannya sampai hancur lebur untuk membela keagungan kota Tuban. Riwayat gugurnya mencerminkan wataknya
tak enteni ya Dimas aku aja mbok tinggal ya Dimas apa kowe ora kelingon ya Dimas kowe tresno marang aku jarine tresno setya marang aku. Hayang sangat piantune Bapak mantan kades diiringi kalian Cakun Hadi CS. Sampur terakhir penutup debat meja angka 3. Kalau terakan Bapak Cahyo diiringi kalian Bapak Asno. Bedal kulo aturaken. Yuk. Yuk. Amin. Amin. Bapak Cahyo Pak monggo mriki. Bapak Asno tidak ketinggalan. Monggo mriki Pak panjenengan. Nampi sampur lak jaipongan. Au hae hao. Mulai mangan sego putih Iya ja, ayo. Yuk. digoreng Yuk. gereh Asik. nek mari mangan leye-leye Mari mangan. leye-leye mari mangan leye-leye aduh Dik cocok iki mari mangan gak leye-leye piye karo rokokan ya Ah, seger ngono jangan kuweh sembarang Novis nek Bijak. mrene Cak Ratno gayeng sanget. Penangane dulurku dhewe. Ayo. Ini kelantaran kebanjiran Bapak Novi Sugijan yang alamat London Lemah Bang, Desa Ngasem Lemah Bang, Kecamatan Gimbang, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur. Sebentar balik lagi warga Kabupaten Ngasem Lemah Bang, itu dasari Bapak Novi Sugijan. Selamat malam, Bapak Novi Sugijan. Bapak Novi Sugijan Ngasem Lemah Bang, Kecamatan Gimbang, Kabupaten Lamongan. Selamat malam. Oke, patakan terlebih spesial kaki Bos Asno Sobu Silani sing duwe gawe ya. Selamat malam Bos. Loro deh, preh. Yeay, kaki kata kulang mantan kawasan Malaysia Mas Omeng. Dulu kok Mas Omeng. Bakunda nyoake
sakno cak ayu Sota mau dalan mumpet nek wis tak keramik mas mau sempet siji songo loro wolu telu pitu wo indah piye kok sampe apa wiwa lemo ya mangkowi kok sampe janganti keliru ya indah bakal tak toke aku pamit kok sampe aku piye oh indah aku matiran sok bakal ya Rob ora maneh noleh kandas luwes sak solahe Cenor gunung ukuran bunderan dinolong marati bangsa gones salambar godhonge karo timen sabar ure narimo patut lamun sinuyotan mring sesama gones ora butuh sing kae-kae butuh emong lah nyambut gawe kamrohana jerbasuki mawa piyo reres sarata gones gotong royong nyambut gawe kandas luwes sak solahe tanpa mundur prawoso angko ramuraka iki gedhe wolu-wolu tansah sigra yen dulu kandes merati saya nindang yen yen ambang sawara arum ayo kanca suka suka lanang gembira Jeko
bocah. Gandeng renteng sopan santun, meja angka 3 berjalan lancar aman tertib sopan santun. Sak mandhape meja angka 3, meja angka sekawan. Mejanipun Bubu Murtini sampur katinakan Cak Sukar pribadi. Nun, yuk. Ayo tarik Cak. Yuk nyu. Margo laras iki. Ayo Sri, silakan. Ayo. Cak Ngati Mancis. Bu Murtini. Ayo, sing terus. Sing iso goyang to ora? Sing iso goyang sing buri. Ayo digoyang yo. Tarik ya. Wes lemes. Sik Cak nggih. Apunten monggo waranggono duduk dulu nggih ngantos nggih ngerantos adzan isya mangke sak sampun adzan isya dipun lajengaken nuwun. Lah yo monggo nggih saged matur nuwun panjenengan sampun menghormat salat isya mantun isya dilajengaken malih. Nggih. Nek ngayo kok. Lewong. Ayo, Dik. Kepilut sejuta cinta. Monggo lampaing soe para pangibing kaing dawet ayo Cak. Ayo. Rame-rame suarane wong mlebu tayub.
manis. Ke pelot sejuta tina, semangat bumur, cangat, ya Mas Gandhi, nyate nih Mas Gunawan, penerus Laketayung. Is bisa balik lagi kata kemargo bangsa wetan, pindahan kalian New Margo Laras, dan juga Iri Wijaya, Arbosta Multimedia, juga live streaming Arbosta. Cerit, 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 cerit. Loh, aduh dek, Aduh Mas. pernah. Saben ketemu sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak andhep sarwa mikir hati tan bisa jenjeng kaya ora bisa ngocati saben wanci tansah anggodo hati nanging aku wedi bloko pungkasane tamahan loro tresno Najan-najan yen tolong aduh dek nanging caket sakjroning atiku. oh iya Oh yes. Gon-gon nanjang tresno iki dik. iya Mas Wes kira terat sadar mengkampai sekreta tuh kafe Mula salah sampean tobat datang owah hatiku wis kapilut kudu tak tangis ya. sai bebunga rasaku lamun bisa caketan sliramu saumahe jagat iki mung sira sing tak tresnani nganti sak bedhae
sayangku seribu sayang dan cinta cintaku sejotak cinta rindu rinduku seratus rindu ayu aku dek so kapan bisa ketemu wong bagus baik nang bali tetep bali wong ayu wis to tenang aku kang tansah ngateni cinta cinta aku cinta cintaku sejuta cinta iya Mbah enak tenang gandahnya. Yeh. Yuk. Ini ngateni jan boe ini ngene kok ate gak nanggep gong. Yuk Bapak Ngatiman, Ibu Murtini, Mas Gandhi, Mas Gunawan, ayo kemantene MM. MH. Ayo tenang nganteni iki apocot. Monggo. Monggo Mas Gunawan kemanten bareng. Mas Gandhi kali Bapak Ngatiman Bu Murtini monggo jaipongan niki sampure jaiponge panjenengan Pak yayo sumangga yayo Pak yayo sampure Cak Sukri ya monggo ya cak seher yayo ya ayo. emek kok cendak Tuh kandani kok ngateni pinter beso. Judi. Ya disaksikan seluruh dunia ini. Cetak Bukan judi. cuma hanya di Indonesia, Surabaya, Gresik. Iya. Wes Mas Gunawan pinter beso. Generasi penerus Tayub Jawa Timur. C kita kelihatan menu Cak Ngatiman hingga kungan cerewek gedung break Lambang Jawa Timur Jawa Timur ya hingga kungan gedung break Jawa Timur Mas Gandhi 5758 maju mapan Yogi kemanten telepon Mas Gunawan semoga cepat gue momongan cina diompoli cacili hahaha begini Ih, kaki bos Asno. Ada tiba-tiba cina ngomong putu. Yo dek, alah ketepaan aku sekelak cek. Jamapan lungguh Kita sodo provisan. karo sila Sudah kebak. cekake tiadep dhewe-dhewe yen tuwake diombe bebarengan wae ngombe tuwak guyune langak akawe maremi sana nanging aja lali marang kaluwargane
ayem karo silong jajake diadem dewi-dewi yen toake diombe barengan wae padha dipangan kita boleh panjanyoto pinuju ngombe toa guyoning laka-laka agawe mareme sana nanging aja lali marang keluargane Budalesa apa wi mliyek bengi aduh wayah jam pitu isih durung tangi karipan lo karipan belanjane wong wadon ora diopeni yen wong wadon ngomong mas ora openi kaya ngene rasane wong rumah tangga yen wong judi ngono mas jadi larangane negara nyambut gawe ra ngono bepine gotong royong urip remi yen kalah sirahe bingunge jaki entek manah sakti dadu yen kalah sirahe ngeluh jamaah tokil Persis pria kaya ngene rasane wong rumah tangga yen wong judi ngono mas arangane negara nyambut gawe sewu dalane sak keluargane ya Mbok wis advokat hukum ya pinter joget generasi penerus ya mantene Mas Gunawan SHMH ye langsung sampur jaipong terakhir kula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak Kemiso monggo juragan buah kali juragan kambing Pak Nuryadi niki nggih penggemar taib lawas Laban Kulon monggo Bapak intik-intik ngetan sapa sedane kelakon sor bejo akeh ulane aja gelo wis carane monggo Pak Nuryadi Bapak Kemiso sumangga sampuripun asorot retek banyune bening pikire grentek ora wani nyanding intik-intik ngulon minta kiting-kitan ngulon kaya ento
Ayo Duk, ayo Duk. Ya. Terakhir mantun iki persiapan Gending apa, meja Bos? gangsal. Ini songo kidul. Ngalor, kulon, idul, etan. Malaysia punya Mas Komeng, bagi Mama Arya utan gedung badan, gedung adem. Jadi gara. Adem-adem adya klambi. Mbah nok pinggir kali. Atine ayem nek bakal dirabi. Munggah nikah ki semayani. Ngono-ngono iku salammu dhewe. Atas-atas bumur, ingin masuk ya, jangan. Umbah-umbah nak pinggir kali bareng ngumbat nikah ki semayani. Nek jaluk nikah, lah kok disemayani. Nek asem kepaluk sambele kemangi nek kecok liwat. Nak jaro mbah ale. Sing dijaluk rina kelawan wengi bapak semua sing duwe gawe selamat cak keluar gawe. Nek jangkar kayu taline ranting jejer papan rauma turo-turo sugeng rahayu kang sedayane. Ya Mas, nyambut gawe guyub rukun karo kancane. Kaya ngene rasane tempe kaya kandang dipupuk haramon. Kaya ngene rasane wong nyambut gawe kaya wayang
cukup kembar meriah tertib grup Mejo sekawan lebih paripur bibar sekawan Mejo gangsal masalah ingkang asta sampur kula namung sumar pasrah ingkang bagus semoga kita sami manghayu bagya hajatipun Bapak Asno sekeluarga lampang campur katindakaken kadang kula tak Rudi Belanda yuk Duk, ayo Duk, cepet-cepetan Duk. Kita gabung Surabaya ya, ayo. Esek.
pisan ayo ya. Si tapak mau. Ngeten niki kita cairin. Kreasinya banyak sekali. New Margo Laras. Ayo nggih. Benjing tenderata Belubang, Pedung Pring Lamongan.